L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Pemain kriket legendaris Sir Vivian Richard nompo penghargaan Songko Pinuncul ona tanggal 3 Juli tahun 2022 nalikane ona pembukaan upacara ongko 43 ono konferensi CARICOM. Ona dina Minggu tanggal 3 Juli Bapak Presiden Chandrika Prasad Santoki sing masang penghargaan iki. Wiwit tanggal 1 sasi Juli tumeka 31 sasi Desember, Republik Suriname bakal dadi pemimpin Caribbean Community CARICOM. Pasrahan administratif ana ing tanggal 4 Juni tahun 2022 nalikane ana ing hubungan CARICOM Heads of Government. Kanggo miwiti dina kasihatan, para rawuh dining hubungan Heads of Government padha mlaku-mlaku tumeka lan bali saka Royal Ballroom Turarika tumeka Congress Hall. Iku luwih apik sadurunge nduweni hubungan business session plenary ongko siji sing miwiti ana tanggal 4 Juli. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.